Kawulun sewu ulun menawi boten sisip ing dados pamawas kula paduka jawata ing arga dahana kang pukulun Bathara Brahma iya ndak perlu sarawuh paduka wonten ing Gunung Jaladara kula ngaturaken sembah pangabekti kandha pengaji-aji mawan tuwa kunjuk pukulun Astungkara sidam sekaring bawana langgeng iya iya Pakrasana wis ulung tampa gawe bombong rasa pangestu ulun bae tumrap lawan jeneng kita. Kawula inggih berawal nanging mugi mugi dadosaken jimating gesang kula. Ora pengaruh. Purbanana nggih. Ora jinom ya. Wa ing kasunapan anggenmu memper marang hargane hawa nafsu. Nek kono dominan. Tapa brapana pucuking Gunung Jaladara satemah jeneng sira antuk wujute nugraha Iki panggung ingkang yektine kewan loro kuwi mau dumadi saka pusaka kadewatan ingkang pepetingan ya kuwi senjata Kyai Menggala tuwin Alugara tetep manunggal tetunggalan lawan jeneng kita dadi piranti anggenmu brasta angkara murka Pakrasana iki lho panggung ngene iki ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene paduka paring sih nugraha kekalih dumateng kula pun Pakrasana ya nggih nanging nadyan kaya ngapa langkap piye jeneng kita mono kadhapuk mongko dadi kawula Mandura mongko kawula ingkang becik kuwi aja pisan-pisan nakokake negara wis menehi apa karo aku nanging kudu diwalik aku wis nate labuh apa kelawan negaraku mongko ripalungguhan iki wis cetha pratela lamun to negara Mandura sajroning bebaya merga hambak angkara murka ingkang ditindakake dening Adipati ing Sengkapura ya kuwi Baswara Kangsa negaramu lagi ketaman pepeteng muga-muga Pakrasana sing bisa weh pepadang tumrapi Mandura kula Cikra bala kang kuningal Kacampuk samya medali kabeh wilating bodho makane Kajiwan kumangun sang niti Kuningi pukul Sendika mestakaken dawuh telaku nyuwun tambahing berkah pangestu sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti Pakrasana ya langling jalan jalan panggang timbang lara konang sorong-sorong tekan kadang asalan padaring
Lukit polinut tingkit tungkat dereng samomor memangun mana rata ayu ndak sawang iki Bratajaya Narayana apa dene Kakang Udawa iya Kakang Kaprasana anane aku nganti munggah ana ngereng-ngerenging gunung Jaladara merga Widara kandhang ketekan wong murang tata golonganing buta kongkonane kangsa dewa ing bakal obak-obak banyu bening kula ripalungguhan iki Widara kandhang ora tentrem kakang sing ora tentrem ora mung Widara kandhang nanging malimbar sak jagat Mandura ripalungguhan iki lagi tintrip mula ndak rewangipun Kakang Kapa Bratana pucuking Gunung Jaladara pamrih gayuh kanugrahaning Gusti lan antuk panjulunge kadang-kadang kabeh pun Kakang wis gegem wujude sifat kandel pinangka piyandel ya kuwi senjata nenggala lawan alunggala menawi mekaten tampra benten kaliyan ingkang rayi kula pun Narayana Kakang paestunipun Kakang Kakrasana kula sampun minggah wonten ing Gunung Untarayana lan ngau pepadanipun guru kula nenggih Resi Padmanaba satemah pinaringan kanugrahan senjata cakra kembang Wijaya Kusuma kaliyan panah Kyai Kesawa nah ngono lho lan ndak jaluk kanthi banget Kakrasana kelawan Narayana kang wis antuk pusaka pepedhingan ki aja mung kanggo ngungalake dada ngungasake diri nanging kudu bisa piguna tumrape bebrayan agung wis cetha pratela Mandura ning parungguhan iki obak-obak kahanane dene wong angkara murka ya kuwi Baswara Kamsa yen nganti kowe mung mangku tangan mung meneng wae gunane apa kowe kabeh do entuk ngilmu lan uga senjata petingan kaya nyerang kanca mundur bebrayan agung budhal ning alun-alun negara Mandura